Tatiken ngira caritanira muni naga makikian umambang katonku mawang wisanya manampet manau sikro marang risan tayu latala iki senopatine Pandhawa ora teding-aling dasar mengkono aku werku loro aku senopatine Pandhawa kowe wong anyar katon aku wong sapa kowe memper yen kowe durung ngerti karo aku kadang mudane Kakang Patih Harya Sengkuni Satriya Plasa Jenar Raden Gajaksa aku Wuragiri aku Sara Basanta Werkudara Mas Padakna Senopati pengapitah wong sakloron mati bareng tak wujuding nggonku mbelani kakangku Harya Suman yen pancen wis bosen urip ayo katokno budimu tak terki bali menyang kayangane Bathara Yama kelakon dina iki yo playetno ding ati-ati ketoken budimu kaning atiku
안 거요. 약속으로 버리셨던 나랜들어 약속을 하고 강마발려 행간 담비로 말랑아 아니세시용 라잘라 와 오라마이tu para pandu duweni kasekten kang linuhe yo ora ngerti yo ingone-ngone Prabu Karna Suwargi aku wong ngawongga kang rikala semana dadi telukaning Prabu Karna ayo Setya kala karep bala ayo nono kridak ayo yen perlu Werkudara Janaka maju mrena tabrak dong bandengan Pando toto ati wisaya
Selong meroto, selong meroto. Ayo, Werkudara maju. Dan perlu bareng para kadang Pandhawa lima. Ayo, Gajaksa, ayo nono kridaku. Nadyan kadangku wis tekan pati. Sora Basanta wis mati. Ayo, Gajaksa sing urip, belakno aku.
Wah. Oi Janaka, apa abang? Kowe sapa Gajaksa? Kadang mudane Kakang Sengguni. Ayo, aja liya tandingmu cobaku. Maju para ngarsa regane ngati. Wah! Kelar ngidak kapuk kowe ora pendek. Iki markane patimu, Pak. Wah, oi. Weh. Wah. Hey! Yan. Yo, hai. Yo, yo. Yo. Hai. Yo. Yo. Ah. Yo, yo. Hai. Yo, yo. Yo. Ah, yo, yo. Cocok turiko, cepat swargaku. Pusakaku, keris Kyai Senggol Modot. Telah dengan dia mau. Jajah turikom rodol susmu. Wah, dungake dadane parat. Yo, wo, wo, yo, yo. Hei, lo ah, hei, wah, wes. Ayo jerum men ngono lho. Ai. Ai. Alah. Nan.
Wah, kaya pamer keris. Kerismu mung sak godhong pari. Ora bakal ndasi marang kulitku. Yo. Hati-hati kowe. Yo. Yo, us. Weh, oh. Weh, on. Yo, what, oh. What it, hey. Jangan angel ditiru ini. Punapa mirah ingsun priyatin waspa gumijil tudatan pokarya adikku Kajaksa Sara Basanta wong sakloron temekaning pati betek etuk mumbelane karupun Kakang ya Kajaksa Sara Basanta ora mati dhewe tak belane di Nah, ketemu sing tak goleki. Kowe Widura, iblis lanat Suman. Pancen wis pirang-pirang taun nggonku kepingin bakal ngetokke pengunek-unek rasane atiku. Iki ana jroning Baratayuda nadyan to perang kuwi kejem, perang kuwi pengis. Nanging dadi prasetyaning Widura.
Semono uga kowe rikala semana uga prastya janjena tetandhingan jurit karo aku. Pancen yen mung para Pandhawa ya lah tak anggap kecil. Sing tak arep-arep kejaba mung kowe Widura. Saiki kowe wis nganggo sandangan kaprajuritan, sandangan kasenopaten. Semono uga aku. Iki mung kari netepi marang prastyaning prajurit. Ayo, petunge mung kari loro. Sing mati aku apa kowe? Senguni. Aku mati aku ya wis rila lega lahir terus sing batin. Nanging yen aku wis ngerti wis nyemurupi wis bisa nyoba marang Kasten bagus yen pancen bagus tatanen atimu Yama Widura. Pening nocek tamu. Kowe pamita karo dewamu dene iki yen aku sing bakal nguntapake balimu marang loka baka kowe. Prayitna dengan hati-hati. Ayo sak budimu legane atiku. Parah. Menungso kakian dosa ora kaya dapuramu. Ya wis ben nek dosane tak sanggane. Ora-orane nek iki mlebu ning neraka. Yo.
Suramrata Jayamrata ya Widura Sumbara kowe saiki dek cek enom nyumbari karo aku jare arep nugel guru nyatane ketiban pusakaku kelakon glimpang tangkimu Pandhawa lho pakmu cilik modar Napa ta mirah ingsun prihatin waspa ngijil sudatan pokarya engkang rinemekan Krungrinu sak cekarnya sumawur kandir melati wah pula bali aku wis kandha yen to nganti paman Widura temekaning pati kepiye nyatane ora luput panyokra bawaku paman Widura temekaning pati ditengkakan yo pun kakang uga mangerteni ning aja kaya ngono kuwi to Werkudara ngelingono ngene piye wah paman Widura yadine Prabu Kunti yo Pak cilik apa aku ora melu milani wah slampro wonten dawuh punarpane paman Widura iki sampurnana tak ajari bangsat sembuni kae Nah, kowe sing tak goleki, kowe aja ndelik le, cah bagus. Kowe aja mengejokke gerangamu. Widura mlaku ora jejeg. Kowe kon dadi senopati kowe woh apa? Kowe jilih to. Wedi yen to nandingi kridaku. Amuk Suramrata Jayamrata ayo jari kukumu Pancanaka kuwi landhepe pitung penyukur endi buktine cerewet
negur ngene ora apa-apa. Tamakno kukumu loro pisan. Kuku banyu yuk pamerke. Nur, dekku ki Nur, cekelen dekku ki Nur. Petruki matane. Lo dekku. Sambat satato bedes elek sengguni. Wah, jare wong Digdaya. Jare wulet kulitmu. Endi buktine? Kepruk goto ilang nyawamu. Minggat nyawamu. Sapa sing ngomong? Areng apa wong edan? Iki dudu wayahe metu wong edan minggat tokon ajrewet. Gadane ndaramu wae. Ora tak gawe rasa kamu gaman apa? Dangke kayu mauni lho. Kok mbok pamer katrigis. Nya pilih ana. Ya pilih ana. Wong edan sing ora-ora kok dituthuk. Ngantek mules. Yo, tenano.
Ngopo Petruk kok guyang-guyu? Wong genap bendaramu wae mundur keling seman kisinan kok malah kowe guyang-guyu. Seneng nek daramu kuwirangan. Kula mboten guyu ndaraku Ndara. Lah kowe guyu sapa? Sengkuni. Eneng apa dikepruk ndaraku Ndara mboten digawe rasa. Godha kula tamake. Kula kepruih meneng mawon. Cengengah-cengenges. Lah malah pamit. Yo pilih ana. Nyo milih. Lho kula pilih tenan aku. Kula pilih nggon sing empuk-empuk. Keneng ketutuk mak kenyut. Aduh. Mutiara kowe lho. Wong edan. Ndaramurku Dara rak kepirangan tenan to. Nggih niku. Kula niki gumun setahun jembleng serendeng. Wah. Dipati Sengkuni kok duweni kadik dayan. Godho rujak polo lho. Sinten mawon ketaman gadane Ndaramurku Dara kok ora kemprat nyamane ajeng weruh. Sengkuni niki lho. Jian ulet nyawane tenan. Pret niku. Wis meneng wae engko nek ora diakali. Sengkuni kok ora mati-mati. Lah carane ngakali pripun? Wis meneng wae kowe semingkir kene. Kacarita sigra angenengaken cipta nata Dwaramati Prabu Sri Bathara Kresna nuwun marang purbaning Gusti sinten to ingkang kacipta mung Sang Hyang Bathara Surya dewaning Rahina ya dewaning srengenge Sri Kresna eling-eling panusmane Sang Hyang Bathara Wisnu kaya wis gedhek antuk pidak jempol apa kang dadi penyuwune Sang Hyang Bathara Wisnu tansah kaiden rikala semana Sri Kresna nyuwun dayaning panas kawimbuhan dayaning panas ingkang supados Patih Harya Sengkuni kepanasan datan kiyat risaksana jroning mangke kampan Sang Hyang Bathara Surya sigra dawaken sumunaring Sang Hyang Surya ingkang panasé gegirisi kaya ngelok-elok yemen iki. Ora udan rong dina nek panase ora ilok-ilok. Kaya kubung-kubung menyang awak ngantek keringetku gobyos. Mongko aku perang karo Werkudara keringetku ora kaya ngene lha wong aku iki ora temandang apa-apa. Wah. Ya, enten ana sedhela. Ki cedhak kedung Jamuna adus luwih dhisik. Ya mongso ngerti ya tinggal adus dengar panasnya ya ilok-ilok
Ya. Katal men ketumbe ku ya akeh to iki. Tak dedekne sik. Petro, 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 kuk, kok edan, kedawuk. Ojo dikangelan iki ana pakaryan. Pakaryan apa niku? Kon perang. Ora. Makon perang kok dapurmu mangsa pecusa. Pripun? Dina iki tak kongkon. Colongan ketune sengkuni ae. Ketu iya. Ketu sing digoni kok iya. Ajege napa ketune sengkune payu pira nek. Ana mekutane ratu wonten kados kagem panjenengan niku. Guna akeh mase, akeh baliyane. Ketune sengkune gadah kapane nek. Ogah. Urane ngajine. Ora kaya ngono kuwi ana gawene. Lah nek gawene ketune sengkune kowe iki aja maidu. Aku ki sapa? Anggepmu. Aku iki sapa? Lah sapa kuwi? Nek awake dhewe lali lho. Awake dhewe karo kok tekok tanggane. Aku ki sapa? Mbuh. Kowe tak utus, wis to, iki ora guyon, iki pancen ana gunane. Engko yen wis tekan kene kowe tak blakani. Oh ngaten. Yo, nek mboten lho. Ya hawane sik sumuke ra ilok-ilok. Panase ngagar kaya dirubung geni. Lah. Wis to aja kakean cerewet. Kaki ndang colongan, aja nganti konangan lho. Ya ketune sengune dienggo iya. Lah kok kenyolong wonge adus. Aduh iya, mergo ora betah panase iki mau. Mula sing tak butuhake ketune sengkuni colongan gawane mrene. Nggih. Wondorowati nera golek gawean wong kalaku. Ketune sengkuni dimeliki regane iki ya pira. Oh. Lah. Iki adoh men ngono. Menungsane ya. Oh kungkup. Lah wedhus karo ngising. Angel men apa dilem apa piye? Sapa ki nyalai kethu kuwi kurang ajar. Apa merasa kecemplung kali ya ora ta. Apa tak tumpange watu kene lho.
Kanginan yo ora bakal kanginan. Wong kethu kuwi kethu pusaka wedyan. Sapa sing nyalahi iki mau? Niki to. Iya sing tak perloke ya iki. Kaya ngene. Ayo gur kaya ngeten, Mbok. Nyilih ngene ki slamet kono akeh ira-ira Sengkuni. Kae sapa, Tru? Sengkuni. Arep mbok ge apa? Mbok gowo ya sesak. Mbok ora ngerti. Sing ngerti karo kersane sinu Ndarawati sapa? Doro no kakangku apa? Wis kecekel pengapesane Sengkuni. Pengapesane Sengkuni piye? Ngene. Sengkuni kuwi duwe pusaka wujuding kethu ya sing dienggo iki. Ditrapake ana ing sirah. Sengkuni kuwi copote kethu iki mung yen adus karo yen turu. Teng warung nggih dienggo. Menengo. Usule kok ya ora entuk. Kowe ngerti apa lara-larae kethu iki? Wah, kethune Sengkuni kuwi saka endi? Ngerti ya? Sengkuni entuk kethu iki kethu wasiat iki paringane ratune Gandharwa wadon. Ya kuwi ing alas Ruhban sebutane. Wadah, cedak banyu putih kuwi. Niku hampir-hampirane tuwana. Lah tonyo raimu mengko. Mbok anggap alas Ruhban batang to, dudu. Oh, udukane to. Ora maksane blawanan ora. Kethu iki paringane Dewi Clekutana, entuke iki bareng karo kakangmu Duryudana entuk gajah putih murdaningkuh. Jaman lakon rabine Kurupati rikala semana Kurupati rak jaluki pundutan karo paman Prabu Sayapati mantene kudu numpak gajah putih. Lah rikala semana bingung. Duryudana bingung, sing ngerti mung Sengkuni dikanthi menyang tengah alas Ruhban. Duryudana ketemu karo Dewi Clekutana, kuwi ratune Gandharwa ning wadon. Jenenge Clekutana duwe anak wadon rupane jenenge Dewi Mirah Ginubah ya Mirah Ginibar kuwi rupane elek. Nek Dewi Clekutana kuwi duwe ingon-ingon gajah putih jenenge ya Murdaningkuh. Dijaluk Duryudana diwenehake tak paringake waton kowe gelem mengku garwa karo anakku Mirah Ginubah iki. Mongko rupane elek. Lah Duryudana kuwi taren karo Sengkuni pripun paman Sengkuni? Alah pun digelemi mawon. Sing bakur sak rak sampeyan entuk gajah putih. Lah tenan Mirah Ginibah kuwi mau diwengku karo Duryudana. Anak-anak metu Lesmana Mandrakumara kae. Mudeng. Wo, Lesmana niku anak Gandharwa. Jane anake Gandharwa ya rasa seru-seru. Lah, terus Sengkuni diwenehi kethu. Kethu pusaka iki sabab Sengkuni kuwi duweni pengapesan mapane ana ing sirah. Rikala semana Patih Sengkuni kuwi gulung Lengatara. Sing ora kecakan Lengatara rak mung sirahe. Oh, beda kok sangite beda iki. Lah, sak banjure kethu iki diwenehake Sengkuni kon ngenggo. Mengkono ya reh ning saiki
Sengkune ora nganggo kethu pusaka ora nganggo kethu wasiat iki. Kepruk godho rujak ulo sirahe, ya coba kepruk sirahe suweken cangkeme. Beseten kulite. Wah, kok mengkono? Ya. Sengkune kuwi cangkeme elek mergo saka uteke iki reget. Uteke ora resik, mula ngantek mahanane metu ana cangkeme suarane elek sapa-sapa dipengaruhi mesti keneng. Ngerti kowe? Ro kepruken sirahe, suweken cangkeme, beseten kulite. Ngopo do lingak-lingu? Mboten kok. Terus nek cara mbiyen sanggite rak Sengkune iki matine rak ning silit. Cangkemmu kuwi. Jamaah simbah-simbah kae yo ngono kok. Iki kok kon ngepruk ndase kok nyuwek cangkeme ya. Kok nuwun sewu, kok mboten nenten silit. Saru. Lho, saru. Tek saru wong jenenge ya kuwi ya. Kepiye ora kena. Bangsa sing saru kaya aja diucapake, ora patut. Oh, mboten patut, ora patut. Upamane kepepete, yen kepepete muni yo cantoko. Cantoko, yo. Cantoko ki yo silit. Wah, sampe yo muni. Yeay! Ayo amuk Suramrata Jayamrata ayo Werkudara Kamang Suralaya tumplaken ora-orane arep mbucekake kulitku. Yo! Piye Werkudara? Wah, mati Sengkune. Bener ngerti kamu. Kepruk sirahe. Pecah tak suwek cangkeme. Besek kulite mudar. Terus gleneng anu suwice Sengkune. Lambimu. Alah. Ya, Bang Bayu. Duh. Bulane wong kelakuane elek. Matine nggih elek nggih. Ya kaya ngono kuwi. Janus. Wah. Banjur kepiye? Mengkene. Iki nadyan to Sengkune iki wis dadi bangke iki ana gunane. Gunane dienggo apa? Wis to. Petro, Dun. Petro, Dun. Tak kongkon nggih. Kowe tak kongkon kowe matura karo bendaramu. Setyaki
Nggih. Dipun. Ndara Mustiaki aturana mrene. Ndara Mustiaki diaturi mriki. Yo. Kenapa? Perkara kuwi butuhku. Kok sadam kok kamu neges-neges. Ndara Mustiaki ken mriki. Yo, sakniki. Yo, tok cek terang tanggung-tanggung. Ndara Mustiaki, lah niki. Yaki podo. Woi, jangan maras. Anggapmu apa? Jiko mak celemut. Nanti apa toh? Tanpa digameli. Adoe sepira Gur? Kok kene ten metu rene lho. Kok nabung tak tundung-tundung. Alah, rugi. Pinjam nek kongkonan aku wong edan ku dikongkon. Setyaki nurut timbalan kang adawu. Liwat. Wong nek bingungan yo ngono kuwi. Setyaki wonten dawuh. Iki ana parigawe. Inggih. Tak utus kowe aja lunga-lunga. Tunggunen bangkene Sengkuni. Bangkenipun Sengkuni. Ya, tunggunen. Ki wanci-wanci ana kanggone. Nggih. Wani ora pantun. Aja pati-pati mbok ulungake. Nek sing njaluk dudu aku ya, nggih ngesaken dawuh. Ayo, Ndara batike aku. Petruk, dun, beri apa? Bukitan, beri kenapa? Ngewangon aku, ngewangin apa? Nunggu iki, tidak. Ayo dirawani, beri. Bukitan, aku ngewangon. Maka dereng mengke bengi. Ayo. Engko bengi mongko ra nek kancane nunggu batange Sengkuni mongko engko bakal udan grimis-grimis. Mongko petengan. Udan. Canggung. Kewangon aku. Lah keterangane piye? Nek kira-kira nek keterangane ya karuane. Kok. Lah kok suwung. Aku ngerti nek dikongkon. Kon nunggu karo Sengkuni to? Ya ya wae ngono aku. Wis, aku ngerti dhewe karo kowe. Niki ambak-ambak ming sepele lho. Niki dadi gawe. Napa diperintah pripun? Dawuh Koko Prabu Dwarawati. Kon nunggu bangkene Sengkuni yen ra Koko Prabu Kresna dhewe. Ora dikeparengake pamaryekta butuhake bangkene Sengkuni. Lah, bangkene Sengkuni sapa sing arep gunake? Pakakno ngasu ya ora doyan. Ya truk ya. Ah, lah iya lah. Enggak dikamule mawon. Ngopo nunggone bangkene Sengkuni? Ora dawuh Kanjeng Koko Prabu. Petruk Bagong. Dewa-dewa nggih pun kula rincang-rincangi. Pun ampun kuwatir.
Nantos Sri Duryudana alon wijiling pangandika sigra lumajar anggem prang sawititianipun Gajah Putih murdaning kunguncati saking palagan Prabu Duryudana manjing jroning wana mandhap saking titianira murdaningku daya-daya Sang Prabu Duryudana ing mriku silem wonten jroning kedhung Jamuna supados sampun ngantos kapriksan kelawan mengsaira ingkang rayi nggih Sang Bimasena. Tiana Racuna esmu kamanungsan Nirasawanya gendrek manis liringe dikamantyan kengi sing ujwala kungas sing ngomlat leng branto Doro Kresna kakangku apa paripaksa uncat glanggang colong pelayu kakangmu Duryudana wah ratu jiring getih wedi mati kaya ngono jare kok sumbar jaran nantang perkara tanding karo aku. Nyandi ndelik iki mau. Ya. Sing sabar ya ya wong becik ketitik wong ala bakal ketara. Sapa sing disiki oleh kono wahyune mesti bakal sirna. Ning Yayi Werkudara kudu sabar. Yo. Banjur goleki menyang ndi wis to. Mengko ora ana srana, mengko ora bakal ana margane. Sira bakal bisa ayun-ayunan jurek lawan ingkang raka Yayi Kurupati.